wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah sekali pun Nabi ingkang saged maringi syafaat
mugi kita sedaya kagolong dados umatipun lan angsal syafaatipun amin ya robbal amin. Para rawuh samudaya sampun kawula wonten ing mriki boten sanes kados biasane ken sanjang ken latihan sanjang teng mriki mangke nek saumpami kawula sanjang kok kathah kekiranganipun nggih dimaklumi. Kawulo pamijing angsal kabar pamijing meja jadwalipun ditutup Mas Ade makini saking 9 jam. Nah kula kabar sahur dereng moro-moro terima pesan kados minggu ajeng maem boten kolo mbedhot para sambutayanipun rahimakumullah. Wonten ing dinten menika kita sedaya sampun mlebet wonten ing wulan Ramadan. Salah setunggalipun wulan ingkang suci, wulan ingkang mulya. Kados dene kita angsal tamu, krawuhan tamu berupa tiyang. Ngerak rawuh wonten ing dalem kita sedaya mesti dimulyakaken. Nggih napa mboten? Nggih. Napa malih niku keturunanane Rasulullah utawa sebangsa kiai mesti dimulyakake. Perlu dimangertosi Ramadan menika salah setunggalipun bulan ingkang mulya. Lah namine bulan ingkang mulya nggih tetepipun diisi kanthi perkawis-perkawis sae. Ampun perkawis-perkawis ingkang wonten sae malah dipun trapakan wonten ing wulan menika. Kados napa wonten salah sugelipun ibadah ingkang kita sedaya wonten saged manggihi wonten ing wulan lintu-lintunipun. Napa niku? Mertas mboten? Ibadah salat rawat. Nah, teng wulan lintunipun kan mboten nggih nggih. Lan ibadah lintu-lintunipun malih tasih kata sanget. Para rawuh samudayanipun rahimakumullah. Tembung puasa niku nek bahasa Jawanipun poso. Lah nek basa Arabipun iku saumut. Saumun itu nek kita tingali hurufipun wonten kito. Nggih, terus nggih. Pindah huruf shad. Kaping kalih huruf wawu, kaping tiga huruf mim. Ingkang shad menika ringkasanipun saking lafaz sumtum. Ingkang tegesipun, ingkang artosipun menika kita sedaya kedah mendel, kedah menang. Maksudnya pripun? Wonten ing bulan suci Ramadan menika kita kedah mendel. Umpamanipun lisanipun napa malih kok ngantos ngerasa. Ngertos ngerasa? Astagfirullah. Wong Jawa ora ngerti ngrasani kok banget. Ngrasani ngomongke kancane, ngomongke tanggane, ngomongke sepadan padan. Enten mboten? Kathah mboten? Sing jalar napa sing asri? Biasane, biasane nggih, biasane. Biasane niku sing asri-asri biasa. Kula paringi contoh kados dene utamanipun ibu-ibu. Biasanipun niku nggih nek tetanggane sing napa angsal rezeki kathah, angsal rezeki kathah. Mboten sing dilalah gadah toko, tokone dilaris. Enten tiyang mboten seneng nggih ngrasani. Ditani, wong ana mati rezekine ya kaya kuwi. Esuk nek tokone kebobol malih, kuwi kapok. Enten mboten sing ngaten niku. Ayo kita.
kalau kan nyanjangi ibu-ibu kalau itu seno itu tetes wonten ing bulan puasa iki monggo sareng-sareng kita ngedoi kita mental lisan itu dipun jaga kanthi saestu ikan selidah rusak maknanya pun suntuk menang ikan ongko kalih menikah huruf wawu ringkasannya pun saking lafat warongon ikan artosipun ikan maknanya pun menikuku ngedoi perkawis ikan makruh dumugi perkawis ikan haram contohnya pun apa? Katus perkawis ikan makruh kata sene wonten ing bulan puasa niki mesti kalah kan sing bubuk saking enjek bisa kan kata mboten kata niku sajane makruh niku niku perkawis ikang makruh dene contohipun perkawis ikang haram ngertos mboten kathah jane lho. Kita mani pun kita lari-lari mang ini do bonceng pasangan di bareng Mas Roni Bondo aku mani pembulan puasa ini sonten-sonten ngarkat buka giling yuk itu pasang malam kan bareng sangin terkesan tapi berbangun gandengan ambung-ambungan itu asal itu perkawis ikan haram tapi kata anak-anak muda sekarang itu menganggap frem menganggap spin ikan perkawis menitu dene ikan nomor 3 menikah huruf B huruf mim menika ringkasanipun saking lafal napa nggih mangkapun dene artosipun niku kedah ngempet apa ya bahasa Indonesia nggih nahan apa nahan hawa nafsune kita hawa nafsune kita ajeng iki ditahan saumpami arep nyolong ditahan ajeng batal ditahan kata para rawuh sambut bayangipun rafi makumullah beri kesibetan wontenipun niki ikan semanipun ngapun ya keutamaan pun bulan Ramadan apa Ramadan bulan Al-Quran apa ya ngapun salah lagi Al-Quran menika turun wonten ing bulan Ramadan tepatipun tanggal 17 enten sing ketika akan malam tanggal 17 itulah sikro aku ngatos kita lali akan nopo mawon iku itulah sikidah ruzulul qur'an nomor kali jumlah ikun rekanat ikun sholat terjuh antar 17 roka ikan nopo 3 17 tanggal 17 Agustus hari kemerdekaan Republik Indonesia ampun kita lali akan wantani pun usulul Qur'an kita sudah punya akan sisa S2 Mas Qur'an ikan Allah dipun ada ampun cepet-cepet di rumah akan dia kebana si di rumah akan dia kebana ini pun ikan sepindah itulah si kamu kalian menikah rokan nanti pun sholat jumlah pun dia setelah pun 17 rokan sholat namun sami kesusu sholat sami kususu kerucit dong sholat sami Allahu Akbar lo gak tegur lo sejak ini pun sering gue lo sanjang akan naik sholat itu utamanya pun di jamaah soalnya naik sholat piyambak itu kan ganjarannya pun sulit mohon sewu ini dan teman-teman telepon buat kelas. Betul.
nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.